Ngidam pengen maem nyambi delok sepur. Hai guys, wis do tangi urung. Mumpung sore iki cerah banget yo guys ning daerahku. Aku pengen delok sepur karo maem sore ngono kuwi lho. Iki ngidam ratek men meteng lho yo. Pengen le maem ki karo ganti suasana ngono lho. Ramung ning omah wae. Janjane iki yo eneng warung maem sing view-ne kuwi iso ndelok sepur lewat ngono ki ya ana jan-jane iki. Tapi gandeng iki mode pengiritan, dadi ya wis jajan ning pinggir dalan sesuai apa yang diinginkan. Pamane aku pengen opo, bapak pengen opo, lah anak-anak pengen opo, kuwi sesuai yang dipinginkan. Sing pertama kayak mau mampir ning warung bakso ya guys, kuwi menune anak-anak. Terus kayak mau mampir ning warung Padang ya guys, kuwi aku sing kepengin sego Padang. Nah nek Pak Gun pengene jare sego kucing wae. Oke deh. Yo sing wong Prambanan sapa sing wis tau neng kene iki. Iki biasane aku nek nongkrong neng kene. Alah nongkrong. Pokoknya dimanapun tempatnya kalau kita bersama keluarga itu akan terasa endulita. Lanjut karena kita udah punya menu masing-masing yuk guys, tinggal Pak Gun. Nah iki Pak Gun mau tuku sego kucing karo gorengan. Nah iki gonge sego Padang iki aku yo guys. Ngalah oke tenan sego Padang. Terus iki bocil-bocil mau pesen bakso. Kok pesen toh? Milih jajan bakso. Mari makan guys. Menikmati suasana sore hari dengan melihat rel kereta api. Keretanya urung lewat soalnya. Iki Pak Gun mong tangane yo guys lek itu. Soalnya ora mot drala yo pas ranggo tripod. Dan yang kita tunggu-tunggu akhirnya datang juga guys. Kilo ndelok sepur ngene iki. Ya Allah jan ledo maem nganti duya kok baksone. Mangko kuwae. Pokoke singkat cerita iki wis dol rampung ya guys ledo maem. Aku ya wis rampung tapi rasa tak ketoke. Dan ini kita sambil bercanda-bercanda. Ben wetenge rada medun ngono lho guys. Isine maksude biasane iki karo cerita-cerita, karo tebak-tebakan keretane teko saka arah ngendi. Nah, yo ngene iki guys, sisane aku karo Pak Gun memberikan mereka sedikit warna di tiap harinya. Walaupun kita sebagai orang tua yo sibuk dengan kegiatan masing-masing yo guys, tapi kita tetap berusaha memberikan waktu yang berkualitas, terutama waktu makan bersama. Semoga videoku menginspirasi kalian.